bangsa dimas pranoto tansah Iki mau tembangnya apa Kang Gareng? Mboten ngerti. Nah, kuwi. Ora ngira to, Tru. Ora ngira. Ora ngira nek arep kepenuk karo Mbak Eka. Nggih. Ora Petuk ngira. kok Mbak kepenuk. Nggih, karyanipun Kinarto Sardo. Leres, nggih. Ora ngira. Mbak Eka uget-uget ki yo SSN MSN. Wah, nembe anu mawon es tunggal ajeng tambah es loro pilek niki kan. Kuwi jenenge wong ngombe es, Lah, ora napa? gelar. Oh, anu ya lah es Nek siji. kanca-kanca Waranggono iki pesinden iki jebolane isi. Isi Surakarta Mbak Risma, Nah. Mbak Cici. Niko Yo pun isi sewu. kabeh. Mbak Cici saking pendidikan guru menika. Aku saka ISO. ISO niko Nek isi Institut Seni Indonesia. ISO Institut Seni Otodidak. Oh, alah ya ya. Dadi Otodidak. mau ngrungokke. Tak kira isi sekolah apa kuwi jenenge otok. Otok-otok. Di kopi aku. Mbak Nggih. Riza ki ya saka Solo sarjana seni. Wah, dadi mantuku ra sida. Luar biasa ya Pak D. Nggih. Wah menika karo sampun enjing ning piyai tasih kathah. Nah, sing ngremenake piantun mriki nggih ngeten iki sanak kadang mriki. Nggih. Monggo Jenenge cegah lek ki ngeten iki. Nggih. Siji karo mirsani ringgit purwa sedalu natas, ping pindho karo ndedonga. Tirakatan. Tirakatan muga warga sedayanipun awit alit dumugi sepuh diparingi sehat walafiat. Amin. Diparingi yuswa panjang, Amin. diparingi rezeki ingkang kathah halal tur barokah, Amin. didohna saka penyakit, didohna saka sengkala tinakena marang rahadaning keluarga. Amin. Desane dadi gemah ripah loh Jinawi jinawi. nggih. Murah Wong sandang kalawan kuwi pangan. papan nggih. Mila Wong piyai iki nek wis kumpul ki do kathah rezekine ngeten niku Nggih. to Pak D. Nggih. Rezeki ora gur wujud arta. Nggih. Ning Iya. sedulur, Ras. Sedulur serawungan. kesehatan ki ya rezeki. Nggih. Lho, Tur meneh niki sik bulane Syawal, ngiras-ngirus bersih desa ya halal bihalal. nah, Nggih. mula do sedulur sing adoh, sedulur cedak do teko nang omah, do alam-alaman, do salaman, do ngapura-ngapuranan. Leres, riyen wiwit zamanipun Bung Karno, wiwit Indonesia diproklamirkan, Nggih. setelah itu lah saka elemen bangsa, saka ngendi provinsi daerah padha regejekan. Dienekke halal bihalal, Halal mulih padha jaga silaturahmi. Leres. Ora Nggih. mung sak agama, ning 6 agama sing diakui Indonesia kabeh dadi siji. Mergo Islam lah rahmatan lil alamin. Ah, Kados nggih. dipun ngendikaken Kyai Abdul Wahab Nggih. menika. Nggih, nggih, leres. Niki bakenipun nek wong jaman biyen kuwi nek nonton wayang kuwi nek urung tetep Surya ki urung mlethek, urung rampung, wis mesti jeh ngenteni golek. Nggih. Golek. Ngenjang kedanten golekane nek mriki. Nggih. Oh, ngaten. Nggih. Terus ngenjang siang niku tasih enten Regita. Weh. Nah, niki. Ingkang asta mengke sinten? Oh, Mas Akbar. Mas Akbar. Nggih. Siang nika. Nggih. Nggih, siang mangke. Nggih. Mas Abar Eko nika. Mas Akbar, tesih wonten dangdut jaranan mbok menawi. Mbok menawi Lah nggih. nggih, menika ngendikanipun Pak RT tesih enten Oh, tas wonten jaranan wonten reok. dangdut. Nggih, mengke tesih berkesinambungan Berarti acarane. seni nang kene iki akeh. Ana seni jaran kepang, Kathah dangdutan, reokan, nggih, njur dramblek, nggih, dangdut. Nah, kabeh dangdut. nggih Wis matur kabeh nuwun. nang kene ana. Nggih, menika pangestunipun keluarga ageng gintungan mriki sing Nggih. ngersa niki ngurip-ngurip seni lan budayanipun. Tur iki jan temenan ditanjakke. Leres. Uri-uri budaya ning ora mung lambe, Piye? dinyatake temenanan. Purwodadi Yo, kutane. Apa kuwi? Sing dadi bukti lan nyatane. Nyatane. Kepang deneng-eneng. Apa?
durung numpang wis keneng-keneng. Oh, apa wis sing keneng? Lah saka kaduan diremut kok. Oh. Durung numpang kok wis keneng. Ya tunak zaitun. Apa kuwi? Ketune penak mbayare getun. Alah. Ana mae remut mangani jambu. Piye? Nek urung dimut ora mlebu-mlebu. Apa kuwi? Alah kuwi. Apa kuwi? Kok nyurupke benang nang dom lho, Mas. Cuk. Ngene iki lho. Ngono dilebokke bleng. Cuk. Lah, uduke anjir piye? Sampeyan nek nyurupke benang nang dom mesti lak dimut sik. Oh, enek semut rupane abang. Apa kuwi? Dhuwur dimut ngisor digrayang. Lah iki. Wah, Nek sing iki menjurus. Lho mboten menika pakaranipun para pengrawit tukang nyuling. Disebul ngisor digrayang bolongan. Mangka biasane Mbak Eka, Dalam biasane iki digerayang sik kek terus disebul. nggih, nek kersanipun kok ora borot, ora bocor. Ayo padha wae kaya udarane. dalange ning dalang iki ora. Lho pripun? Dalang kono-kono kae Nggih. ibarate coro mangani jengkol. Napa? Bojo loro rebutan jengkol. Kang Gareng ki ya ana-ana ae. Ayo. Nggih, Nggih. Mbak Eka kalian Nggih. Mas Gareng. Nggih. Minangkani panyunan ingkang dereng. Niku napa? Panyunan apa niki, niku? Napa? Iso maca apa ora? Kembang Podang raung. kuning. Oh, podang kuning nggih. Udang kuning. Nggih. Ah karo nanjake Mbak Eka. Nggih. No. Pripun? Men Nggih. dibawani. Ngono terus. Nggih. Hmm. Oh, nyuwun dibawani Mbak Eka. Inggih kadang piantun sepuh-sepuh tasih mon ya dikeki sing laras karo dibawani. Nggih, sak saged-sagedipun. Ya aja cedak salon sekono ra sumerep wong sampean iki saking dhuwure. Ora sumerep wong karo salon renek bedane kok, Mas. Aku ora wani ngece karo Mbak Eka. Lah napa to? Bojoku ya sakmono. Oh, Sak menten iki, Iya. sak meter kotor. Heeh. semampe. Ya, yo. Ngapusi margaretawe dhuwur nek cincing jare. Ibu-ibu kan ana. Yo. Dalange ngapusi jarine. Garwane sampean ki jarine dhuwur. Nggih ta. Oh, yo matur nuwun, matur nuwun. Yo Mbak Eka yo. Senadyan wujud temong paksi. Dan. Yo kaget aku. Aku seneng lek iki lho, lek ngatur napas ngolah swara iki lho, Tru. Heeh. Gawe talineng Mongko keprigelane Mbak Eka uget-uget ki ora mung nembang. Apa? Ngendang yo, Pak. Tatah. Iki mengko wis takon bawa ta, kok sing nembang men Mbak Risma. Ah, Mengko Mbak Eka sing takon ngendang. oke. Ning aja kendang sing gedhi ae lho. Ndang apa? Lah malah ra ketok. Nah ya aku nek ngendang bom ke malah kaya kendang penuntung. Jenengan dhewe lho sing ngendika. Halus manis nengsa make waswenggon kula lana goleki Goleki sapa? golek isi podang pito Podang pito. podang pito ki kuning Oh. cara ngono kaya Nek oh jenar. jenar menika abang Oh. Jenar Abrit. napa Abrit. abrit tak ya abang Lah nek jenar. jenar niku ning. Kuning. oh kuning berarti kaya Pak De Gareng iki lara jenar ngono kae Kuwi lara kuning.
Nek ditamake matane kuning ki njur disuntikke. Oh, disuntikke. Ya, gak Pak apa-apa. dikarek loro jenar. Loro kuning mah gak apa-apa timbang stroke mati separuh. Oh. Apik. Wah. Mas aku dongamu kanggo aku ora ana sing apik blas iki. Ora. Upama. Kuwi lho diguyu kae. Kae koncoku kok. Iya wong kene kanca kabeh. Iya. Yo. Aku yo melu. Iba bunga ing atiku. Wes. Jebule sing guyu ki kadang kula ingkang mijil saking Candhi Garon, Apa? Budian Sumawana. Sopo to? Ya kanca-kancane nganu kuwi lho. Pawit, Kancane sapa? pawit cepot-cepot. Iya. Pawit cepot aku yo ora roh. Ya ora ngerti. Nyanding bisa dadi tombo. Nyuwun sewu Adi Mas Panji Ya, katuran jengkar berkahe saking Panggahan. Wis sing jenenge Mas Panji kae. Nggih, Panji Tengkorak nggih ngene ya. Panji Asmara Bangun. Nggih. Ki adik tingkatku. Aja Panji Asmara Bangun. Kuwi Panji Engko werdine beda. Piye? Pak Gareng, Nun. Panji Asmara Kentung. Loh. Ya mulane aja disebutnya Panji Asmara Bangun. Kudune- Werdine engko wis beda. Lah enek Panji artine Asmara Bangun. Panji artine Pusaka Asmara seneng Bangun. tangi. Lah pusakane seneng tangi. Iya Panji, layak we adik tingkatku. Oh. Ora mulih ora nggo ijazah. Mula kowe ora duwe ijazah Panji Asmara Bangun ya iki. Malah nggo ijazah. Bocahe. Nggih, Ora yo apa-apa. Mbak. Samenika monggo. Mbak Eka uget-uget Mbak anu. Eka Ki aku mapan. sowan Mas Nggih. Panji Asmara Nggih. Batang Padang. Bangun. Ayo, Yo Mbak Risma, yo. ingkang peparing kang kuwasa monggo. Ya. Sik nganti coba sik karo Mbak Coba Eka. dicoba sik. Kendange iki lho dicoba sik muni gak. Coba tak tes sik. Tung tung deng, tung tung deng. Wah. Pak Gito kejegur Blumbang. Weh, Ah. pinter Pak Gito kejepuk. Wah, tambahi gagep-gagep. Pak Kerto tuku kertu lewat kerto sono. Ya. Nah, saiki Pak Kerto. Kerto potong rambut. Aduh. Kok piye to? Piye ta? Pak Kerto potong rambut. Kok ngene iki lho. Pak Kerto ora Coba saiki Pak Kerto tuku wedhus muni mak mbek. Coba. iki. Iya, aku tantangan iya. Mbek. Mbek. Ngomong kendang muni mbek. Nek muni mbek ngono jan mesti. Iki kendang iso muni iki. Piye? Apa kuwi? Wong gugah saung. Kowe apa kena telek? Wawa tek-tek-tek aku apa kena telek? Artine kuwi. Loh, mau tek-tek-tek no. Kowe apa kena telek? Artine kuwi kok. Ning anu lho Mbak Eka. Nggih. Telek iki nadyan telek nek meng karo gaman apa-apa paling landhep iki telek. Kok Kok iso? saged? Ah tenan. Aku kono telek ndi sing nganti ra pincang. Oh iya ya. nggih. Nek kena telek ngono Langsung sing. Ora nek kena telek kuwi lho Oman Amin. Nggih. Aja. Ah, yo. Yo, Mbak Mangga. Risma yo.
kembang rawe. Podang Podang kuning. kuning ora nglintir, Ah, Pak. iki wis error iki. Ya, yo. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang mubeng mikir anggonku goleki narat krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang nak sawang mencok ning gebang kekancangan tak rindik saka kateman sarwi ngoceh dheweke ngaleh becokan welakae tak suwon baca ngece podang kuning agawe pikirku kuning sleret tireng tak sawang katon manise iba bunga yen kelakon nyanyi sirane Nyokek Mas yo nyokek yo. Nyokek Mas. esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang mubeng mikir anggonku golek rasa krasa esuk awan nganti wengi mane yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang Uget. ngebang kekancangan tak rindik saka kateman sarwi ngoceh dheweke ngaleh Uget. becokan tak suwon baca ngece podang kuning agawe pikirku kuning tireng tak sawang katon manise bunga yen lakon nyanyi ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang aku tutup kepranan mendang hatiku sansaya tetrata seranani sun pikat mulut Nggih, matur suwun. Matur. Pun Wah, nggih. keplakane Mbak Eka jan resik. Nggih to. Apa kuwi artine? Kena telek. Kena telek. Ngetek-tek-tek kok kena telek iki lho. Nggih, makasih Mas Panji. Aduh. Iya, alah.
kok iso lemu ginuk-ginuk. Ayo. Kimplah-kimplah kayak duduh gule. Oh. Kuwi tadahe ibarate Niki wong mau. siji wong limo kanggo dhewe. Ki mau kembang rawe. Podang Kembang kuning. kuning kok kembang rawe Kembang Mbak. rawe. Bang Wiwik wis diaturi mau. Nggih. Limbuan. Nggih. Nah, sak bacute. Monggo. Sing urung diaturake apa diwaca iki lho. Ayo Mbak sapa Jaslin? Anu jumeneng. Mbak Jesslyn. Jumeneng ayo. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Abang kemar irbillahi sholatan Daimatan bidawami mulkilahi Tombo ati iku limo ermarane Kabeh pisan maca Quran samarkane kabeh pindho salat wangi lakonono kabeh telu wong kang saleh kumpulono kabeh. papat Ayo ke Bos. banyak balane Masa- sing terus ke. sing loro rambok lagokno lho kaping papat tekan ira ingkang luwe kaping limo cincin wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi nah ngono ben genep mosok 5 mung dikeki 3 ngono Kurang no, nah siji wae kurang kok. lah yo aku lek kowe siji Lah ya. oh 5 wae tetep kurang kok kowe iki Nggih. kuwi Sugeng enjang Mak Limbo. Mak Limbo. Apa jenengane? goro-goro wis goro-goro iki Lah aku ono kancane berarti. heeh padha errore rumah Petro Bagong. sapoke weanan karo Jesslyn kok error to bocah kowe Sak plo entek rong gendul. Apane sing ro gendul? Lho banyumu. lah iya. Padahal- Selamat pagi Mbak Eka. Iya. Selamat pagi. Oke, selamat Pak pagi, Gareng. Mbak Jesslyn. Sehat semuanya. Sehat. Sehat Mbak Eka. Sehat. Ki meneng ngendi iki? sing ora sehat Arung sing ora del, sehat arung jam del. sing ora sehat Iki malah kesehatan kok. Nggih. Iki segenap. Niki kathah Apa? kathah sing nonton. Kersani. Sing sami. Nggih. Sami Lenggah, sing mungon. lenggah. Nggih. Niki mau kamundutane tasih enten Napa? anu sambel kemangi kalih Nggih. lamunan. Nggih. Nggih, lamunan kalih sambel kemangi sing diaturake sing ndi? Manut sampean. Sing pundi riyen, Pak, Bu? Kemangi. Nggih, sambel kemangi. Nggih, sambal kemangi Mbak Jeje. Apa lamunan? Nggih. Napa, Mbak? Oh, denenten ketoprak. Oh, badhe ketoprakan. Nyuwun ketoprak, Mbak. Ya sesuk nanggap ketoprak wae wong iki wayangan kok malah njaluk ketoprakan. Ning piyai mriki pancen kathah sing sremen ketoprak, Pak. Iya, ning jane mau njaluke pas limbukan goro-goro njaluk ketoprak. Lah pripun? Nggih, mangke ketoprake ora apa-apa. Nggih, lek enten pinten jenengan? Wis. Karo wong sepuh barang kok enten pinten. Nggih, diparingi niki ketoprake. Apa ora? Lah kowe dadi apa? Roro Jonggrang. Mah, Kae dadi Bandung Bendoso. ndak kowe. Bandung Bondowoso, ora Bandung Bandoso. Bendoso, Nggih. Bandowoso. Nggih. Nggih. Derek. Nggih. Yo, di tok yo. Disiarke sik. Sing nyiarke yo dalange. Nggih, dipun siarke riyen paragane sinten monggo. Nuwun para miyarsa. Ing enjing menika dipun ngawontenaken pagelaran ketoprak Mataram. Dene paring irah-irah Bandung Bondowoso.
Oh, Roro Jonggrang. Dene kadapuk. Roro Jonggrang kadapuk dening Mbak Eka uget-uget Maju. Maju. dene Bandung Bondowoso dipun pandegani Siap, nek wis dianu iki siap. Sugeng Bawen. Dene Paraga Gapura. Ana gapura barang. Nganggo gapura bareng. Dene Biyung Ban mangke dipun pandegani dening Genduk Jesslyn. Sugeng midhangetaken para pamirsa monggo. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Kok ngono kok pimpinan. Nggih. Sing Arti Roro tutke malah Jonggrangé Jesslyn, cemen ban. Klomban. Nah. Nggih. Roro Sarehne pun menika anten bintang tamu Sugeng Gareng menika lak Olron. Nggih. Lah dapuk dadi Bandung Bondowoso, terus iso Gareng. dapuk Olron iso dadi dapuk maju Mas. Ya sampean arep napa? Iya tak siarke. Oke. Oh, atuh siarke. Dalu menika paraga Bandung Bondowoso dening Sugeng lan kadapuk ugi dados ula. Nah. Peranmu kok loro. Weh, Ula apa wi? aku nek Bandung karo Jonggrang jek mending. Lah piye to? Aku ulo lho kok delosor. Kadang kok nek pas sepi kok dadi ula, Bandung ra peran kok ula maju. Lah piye gek ulo kok ora iso Mongko wi. delosor. Mongko ulane ula medeni. Nggih, ulane napa niku? Ula sendok. Nggih, niki Roro Jonggrang. Nggih. Iya. Ah, Roro Jonggrang. Yo, Bayu Bandung teko. Roro Iso-iso tak pateni. Lah gede mlebake langsung dicotok bari lho. Ah biasane sok ngono kok Pak Gayen iki. Pisan asline kowe iki injak kelas dini ya. Tuh. Tok tok tok. Oh, Wektalipun Jebulane saun pimpinan. ampun telas. pimpinane Giri Laras saiki wis buyuten jebule. Oh, ya mantan anu bakul sego goreng. Kene Jonggrang. Endi Jonggrang iki? Iki lho matane. Waduh. Ora lho. Ah, bahasa Indonesia nek ra mata apa mosok mripat. Sing didapuk Jonggrang mau sapa? Iya pe udan kabeh mosok. Sing didapuk Jonggrang. Nek Yo, jare awakmu. iki Jonggrang aku dadi mbang. Ya nek Bandung ning Jonggrang iki rada halus. Ngono to. Iya. Kiki jonggrange Iki, iki. sapa? Jonggrange ki aku Jonggrangé apa? Jesslyn. Jesslyn kene Jonggrange. Nek Bandung Bondowoso ki ora ana Bandung Bondowoso alus ki ora ana. Mergo ngecak perang iki. Ah wis entuk-entukan to. Lho, kan urung entuk-entukan, enggak ngrembug iki. Ah kok jare wis omong entuk-entukan. Sing ngethoplake aku kok sampean lah. Kono sutradara ngono. Ya, wis manut karepmu. Masa Bandung Bondowoso Jonggrang. I love you Jonggrang ora mungkin. Ojo ngugemi tabuhane kae yo. Kene Jonggrang. Apa Bandung? Wadya balamu. Masa kowe muni aku ra melu muni. Kok sik? Masa. Aku gak muni wadya balamu tak tumpes kok malah tuk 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 lho. Lah aku yo meri kowe. Aku nek mbok nyingkat yo iso to. Dadi reto. Ngono wis lampung. yo nah. Iso. Mas, nek Anggitku. carane ngene aku budrek lho, Wes. Ora, anggitku kono nutruk aku melu ngono yo nan kok. Ben padha. Ayo tutukan kono. Gumun aku. Ndang. Kene pun Jonggrang. Ya ndung. Ndungmu iki.
Bandung landung tak nyeluk. Iya ya. Ya masuk ban. Ya ora ayo disebut sing komplit. Piye Bandung Bondowoso yo ngono. Piye Bandung Bondowoso? Jane ngapa sulinge tak iso tak jipuk lho kae. Apa kowe serik karo aku mergo minak jinggo tak pancal. Wong Bandung kok ono minak jinggo barang. Wis tau Mas. Ya kalih jenengan kalih Pak Embu. Oh. Pak Embu dadi minak dadi damar wulan. Nggih. Lah kula dadi minak jinggo. Lah tantang-tantangan nika. Oh. Lah kula joget ngono kira aku kan ngene mah pancal jegur nang kalen dene. Ah, Lah yo. pas kowe dadi macan kan? Malah sing nonton ning ngisor kae cah cilik-cilik. Dakot kowe ya. Cah cilik-cilik ning ngisor malah ngomong ngene, macane lanang. Kowe kira roh kathokmu suwek nu kok. So. Cah cilik-cilik ngono, macane lanang. Kok ngerti nek macane lanang. Kathokmu suwek, Cuk. Oh berarti ketok lato-latone ya. Jonggang. Apa Bandung? Negaramu wis tak bedah. Iki prajurit wis tak tumpes garek mung sliramu siji. Apa? Kowe tak dadekke wanita boyongan. Aja gelem Gusti Ratu, aja gelem Gusti Putri. Apa kowe ora ngerti kondange Bandung Bondowoso? Kaya apa? Sing sekti Mandraguna. Delok, aku tak delok sektimu Bandung. Ha! Ha! Pancen kula nggih sampun mangertos Gusti Putri milih Bandung menika kondang, sok disiarke radio, sok siarke TV. Kala-kala disiarke. Remoke kuwi. Kala-kala disiarno Kaya masjid. apa kondange Bandung? Terus. Kondang piyaine. Kondang. Sopo to sing ora ngerti? Bandung. Iya ya rupane. Cebol kowe ana ndi dene? Piye? Piye ta? Liliput. Awas mbanak wedi. Jonggrang. Sik to lumrahe anu karo jonggrang karo iki ora wedi. Prajurit wis Paling entek ora iya, kabeh. paling Ning ora. iji ana kowe jonggrang sing tak sawang ayune ngedapi-dapi. Iki wangune dadi garwane ratu. Kowe gelem ya tak dadekke bojo, tak dadekke wanita boyongan. Ora sudi aku. Aja gelem. Kowe namatke sing Klaten, Bandung ki asline ganteng. Asline ganteng nek saka dodoan pancen ora ketok ganteng. Saka cedhak lho lak gumoh kowe. Ra percaya kowe. Karo pakku wae cek ganteng pakku. Weh, mula Pak Muru Barabi wae. Yo. Pak Muru sing ndi? Sing ndi? Iki. Ya. Iki lho. Iki Pak Muru. Oh, pantesan. Wong ki anggere nggawa kacamata namatke wong elek dadi ayu. Padha karo aku Jonggrang. Iki mung garek keputusane bengi iki. Sore iki. Keputusan, Bos. Keputusane dina iki kowe gelem tak pek bojo ora? Ngene Bandung. Ampun Gusti Nggih. Putri, ampun. Lah piye? Aja gelem. Lah ngopo kok aku ora gelem? Aku gelem jane. Padune kowe seneng karo aku. Heeh. Aku ora seneng karo Mbok Man. Lah ning aku Engko aku ndak ngelus-elus rambuté. Nek ngomong ku malah ora tekan nggone. Ngene iki. Weh, nanti kowe. iya. Dong dong. Enek payung ora jane. Aku gelem karo kowe. Ning ana bebono. Ayune tumpuk undung. Hei ha, hei ha, hei ha. Kene Gusti Putri. Yen kaya ngene Gustiku kok diwirang-wirangne aku njur sing ora nrimake. Kowe dadi wong lanang sejatine. dilaknas. Wis jatine wong lanang njur arek ora apa sopan karo wanita. Bandung, patake Bandung Yen kaya kowe ngono. wani karo Raja Jonggrang ngadep ana iki piyung ban. Wani kowe wani karo aku ya. Nek sejatine kowe wong Piyung lanang. ban angker kok ngene iki disuruh nglundung tutut katut. Moh! Bandung ora kaku. Kayane sik piyung Jonggrang. ban. Nek arek wani karo Gusti Putriku, kowe wani karo aku tak jewer kupingmu kowe arek wani males. Males oh, males. Wani kuping ora wani. Wani males. Mau kuping wani. Yen kowe tak
jiwit pundakmu wani. Wah, among pundak wani balesan. Ngisor meneh, ngisor meneh. Jiwit dadamu wani bales. Wani aku. Dodo muri. Wani aku. Ngisor Wani meneh. bales. Wani no. Wani bales apa ora? Panira. Tak wakil ke apa? Akil kelek. Wong lanang dhewe sajake kowe. Lanang dhewe rumangsane apa ora ngajeni marang wong wedok kowe ora ngelingi kowe duwe ibu rumangsane apa haki wong wedok. Kamile. Mulai nang ngomong kuwi kudu nganggo spasi. Ben ora kentekan ambegan kowe. Gusti Putri. Aja dilus-lus lho. Aku ora nrima-nrimakake Gusti Putri kowe mbok suwiya-wiya ora kaya trima? ngono kuwi. Aku ora trima sebab Kowe ra kowe. wedi karo Bandung. Iya, aku ora wedi. Sektine Bandung kaya ngopo? Kaya ngapa? Nek mung kowe iki barate temu tak pices. Minggir. Rumangsane. Wah, Gusti Putri, rumangsane apa? Niki botol. Ulan. Arek wani karo wong wedok saiki pengen ngerti dalan-dalan ngendi wae jenenge wong wedok. Raden Ajeng Kartini Dewi Sartika. Kuwi pahlawane negara. Jeneng wong wedok. Wong lanang duwe apa? wah. Wong lanang ki akeh pahlawan. Apa? Ahmad Yani. Terus Ana meneh pahlawan akeh sing dadi wong lanang akeh. Nasution. Panjaitan. Oke, iya Kowe sing mbok- lanang. Wong wedok ki apa paling Dewi Sartika. Cut Ngaitin, Cut Mutia. Cut Nyakdin. Cut Mutia barang lo. Ya, Wah. kuwi oso cutari bareng lho. Sing mbok pidak iki jenenge apa? Bantala. Lemah utawa Siti utawa Ibu Pertiwi kuwi duweke sapa? Wong wedok. Wong wedok. Dadi Ngerti wong wedok? ngerti. Dadi sing tak idak kuwi wae wong wedok. Ibu Pertiwi. Salah segelem tidak idak. Ning jerone Ibu Pertiwi ana Jenenge? sing jenenge migas. Sing dadi diolah ning Pertamina dadi pertalit campur banyu barang kuwi. Pertama asile saka ing jero bumi Ibu Pertiwi. Wong lanang duwe apa? Wong lanang ku malah ngepenakke wong sak oke-oke. Kok iso? Kowe anung Surabaya. Metuno jalan tol. Nak penak cepet. Apa? Nah, saiki nek ora metu jalan tol, ora mingar-mingar ngene. Oh, Sing dalan gawe sapa jalan tol? sing gawe sapa? Wong lanang. Oh, kuwi jenenge dalan tol iki dalane wong lanang. Nah, nek wong wedok ora jalan tol, Apa? jalan Trodok, trodok, Yen trodok, kowe gelem- trodok, trodok. Takonono Gusti Putriku dhewe. Kowe ki arep dadi apa? Jaluk beban apa? Lah iki ki ame Gusti Putri. Jonggrang. Panjenengan menika nyuwun bebono Kowe menapa? kudu gelem tak pek bojo. Mergo kuwi dadi wanita boyongan negaramu wis tak pukul rata. Nyuwun bebono sing ageng Gusti Putri. Yen wis aja gur remeh-temeh nek. Bebon apa tak turuti? Nyuwun. Mas tak turuti, mobil tak turuti, motor mabur tak turuti. Nyuwun Aku sing ora midun lembulan karo lintak tak turuti kabeh. Ora Nyuwun mung Gusti- kuwi Bandung Bondowoso. Jalukmu apa? Gusti Putri, kula nuwun rembug izin nyuwun bayi 1000 Gusti Putri. Bayi kira Bayi. Nek Bandung kira kelakon kelong. Barang ini nek pai saya ora lower kowe. wis Bandung. Bayi 1000. Mbah, Nek tak kuaplok aku wis salah ngomong Candi 1000 kok. bayi. Sing ngomong bayi 1000 sapa? Aku. Sapa? salah omong. Sik, kowe nek pengen roh ambune sapa iki? Mesti nek kaya kum-kuman reng ngono. Wis kowe njaluk beban apa Jonggrang bakal tak turuti. Aku njaluk Candi 1000 cacahe Bandung. Candi sing iso jegok. Kok le mung candi. Terus Monas 1000 iso. Hah? Arem golek Dewi Sartika 1000 iso. Larasati, Iso. Mustika, Iso. Panorama, Iso. Kok le panorama kali nyamat 1000 iso. Resa Agatha, Wah, sabamu kuwi ya. bening ndi? Kusma, Kuwi nggon apa? Kuwi nggon hotel-hotel ngopo mbok sebutno iki lho.
Heran aku. Walah jijik saiki sabane rono. Wis, Lewate. Oh lewat. Jongrang, besok lewat. kowe njaluk mopo? Wis, mumpung aku jeh sabar ati, nuhoni pamundhutmu tak turuti apa penjalukmu. Gusti Putri ku ngersake Candi Sewu. Oke. Ning ana syarate. Syarate apa? Cukup dadi sewengi ora kena tumekaning jumuduling Tok, Surya. tok, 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 Saka tok, wetan lan jago kulo Bandung. Bandung Tok, tok, tok. Kowe aja ngremehke Bandung. Bandung ki apa-apa duwe, kasektene apa kowe duwe. Nek mung 1000 candi empil. Apa-apa duwe. Duwe. Sing ra duwe isin. Buktekne Bandung yen kowe iso nyagui apa sing dadi pambutane Entenono Gusti sedelo, Putriku. aku tak semedi jaluk kersane ingkang maha kuwasa. Candi Sewu bakal tak lakoni. Syarate apa mau? Ora kena kedisian jumudeling Surya saka Bang Wetan lan suarane jago kluruk. Gampang kuangker aku utusan karo jinku sing tak kontus, tak kon mateni pitik jago ben ora kluruk. Gusti Putri monggo kula dherekaken sowan wonten ing gintungan. Mbok menawi para mbok-mbok tani nggadahi jago lan lesung ingkang saged dipun tabuh. Iya, Mbak. Mbok-mbok gintungan mbok menawi kersa nabuhipun lesungipun lan nggugahi para jagone supaya iso kluruk. Tok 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 tok. Bandung mbok tantangke sawangan. Monggo Gusti. Candi sing wis tak cipta nuhune pamundane Jongrang kae deleng. Dipun preksani Candi Gusti. sakmono kae iki mung nuruti karepanmu. Ben kowe dadi bojo. Ben diitung Ayo, karo Mbak. Gusti Wah. Putriku. Diitung. Monggo dipun percaya? etang Gusti. Tak hitungke kae. Oke. Kae Siji, candi loro, 99. sing 99 kae jenenge Candi Menjangan. Mergo alus-alus api-api. Terus kae Ngono kono. sing ana kono kae iteng rada cilik kae. Iki Candi Celeng yo. Iki genjik. Alah. Upama. Iki wis tak hitung cacahe kurang siji, Mbak. Kurang siji Bandung. Hitungan meneh, hitungan meneh. Aja ngasih kliwatan. Iki wis 1000 cacahe. Sing ana kono ke 300. 300. Sing tengah tambah 400. 700. Sing ana kene 200. 200. Dadi genep 900. 900 diitung. Nah, kae 10, kae 10 kae. Sing Iki ana rombongan 90. Iki ana siji iki. 90 siji, loro, Endi? telu, pitu, 6, 89. bener kurang siji Bandung kowe ora bisa netepi kasaguanmu. Candi Sewu kurang siji. Kowe wis mblenjani janji, Ora kowe bisa. ngawur ling ngitung. Ora bisa Bandung tak hitunge meneh. candi kurang siji. 300, 700, 100, 900, siji genepe kowe, Jongrang. Kowe. Gusti Putri. Ah. Tok tok tok. Hei, ana patung nangis. Aku lagi roh iki lho tumun Patung ki anteng. Patung ki anteng. Kalah wedi. Ora entuk omah, ora entuk obah, ora entuk ngomong. Ya. Patung. Boban. Oh. Iki mbok sekseni genepe 1000 candi sing dijaluk, genepe 1000 Jongrang. Gusti Putri, panjenengan menika kelampahi kados Mbasa mekaten. dadi patung ora. Weh, ayune ramum. Aja sembrono kowe, aja Iki sembrono patung. sesenggal-senggal. Iki patung. Yo patung yo patung. Weh, lha iki ana semute. Wah, wah, wah. Iki kok reget to patung iki. Mah. Aja suwiyah-wiyah karo Gusti Putriku, masih dadi patung iki sembah. Iki wis hakku sing nyipta aku. Kowe lamang melu-melu, petak cipta dadi kodhok kowe. Aja to nyokot kowe kok iso. Mergo kowe wong endek cilik tak dadi kodhok wangun. Lah terus kowe dadi apa? Garangan. Jongrang, iki sing mbok jaluk 1000 genepe ya patung kowe. Kowe kudu iso balekke Gusti Putriku Ora, dadi menungso tak meneh. gawa balik patung
watunge tok. Apa kowe kuat gotong Gusti Wah, Putriku? aku kuat tak bopong. Kon bopong po. Coba. Nah, sik tak pamitan karo bapak nih. Itu gak anakmu tak bopong. Oh. Piye lek jawab mau piye? Lek jawab piye ki mau? I don't know. Kok I don't know? Aku tidak tahu kowe iki. I don't know aku tidak tahu berarti bebas loh. I don't know. Waduh. Kuwi cara ngono kuwi anake apa ora ora roh, Sis. I don't know. I don't know. Itu gak. Jawab wae, Pak. Yes. No smoking jaman. No Yes. smoking. Kowe iki maraiku. Di bahasa Inggris, Bro. Yo bahasa Inggris ini nek yes no smoking ki piye? Yo, no smoking ora entuk udut. Oh, rest area jawaban, Pak. Rest area itu tempat peristirahatan. Oh, beda to. Berarti ki ora tempat peristirahatan. Lah apa? Ku tetep tak gowo. Tinggal tempat peristirahatan. Gotong, yen kowe pancen dadi wong lanang tenan, kuat gotong Gusti Putriku. Ayo. Bos, Piye? ora norma-norma nang kene tetep di. Piye diwakili apa piye? Tak Aku wakili. nek kon gotong Jessin aku rada ambeien. Lah gotong sapa? Yo, Mbak- aku nek Mbak gotong- Jati, Ora, gotong ki sak oran-oran sing abot sisan. Panji. Jebret. Buta pojokan kan lho. Nah, Cebret kon munggah. Awet mau ora nyanyi dhewe kok. Ayo aku nyanyi. Kon munggah sisan, Cebret. Oh, Cebret rampung nongkle. iki ketoprake. Pon ketoprae semanten mawon. Oh ya wis rampung. Mah, Jare cebret arep Kudu gotong candine kudu digotong kok. tandine iki ya. Eh, Kudu kae. pakile Kayak ora apa-apa dibopong wis proses. Kae iki candi sing nang ngaran kae buta sing budi ngene kae lho, ngene kae. Kupala. Ayo dibopong sik. Ya monggo Mbak Cebret nongkle. Yo Mbak Cebret nongkle. Nah, wis. Wah, nek iki tok tanding nek. Wis proses to. Oh, wis. Anu, Tembange napa niku wau sing M. durung dileksanani? Sambel kemangi kalih lamunan. Nggih, sambel kemangi sik apa lamunan sik? Derek, yo. Panjenan karo Nggih. kanca-kanca. Sambel kemangi. Nggih, Sambel kemangi. bauket nang tengah kene. Yo bukane Lah saka kowe ning endi? Nang pinggir Gang. kene. Jae Ngomong kok. kono. Ada kublak, ada kublak.
seger waras sayaku lumpukno kanggo ngedaki sawah kudangane rumah lan ibune sregep nyambut gawe aja lali Gusti. Matur nuwun. Nah, Nggih. niki mau sambel kemangi. Nggih. Sakniki sing pungkasan apa niku? Angge lamunan bareng-bareng. Oh, lamunane bareng-bareng rasa anu jumeneng ayo kabeh. Kabeh. Mbak Lamunan. Puput, Nggih. Mbak Risma, Mbak Tika. Risa, Mbak Risa, Mbak Risma, Mbak Tika Tok. Mbak Puput, Mbak Nungkle, yo. yang Cebret. Mbak Ebret, Oh, Mbak Nungki. Nek jenenge ngono asline Mbak Nani. Mbak Nani, Ning nggih. terkenale jeneng panggung Cebret Nungkle. Aja diobral lho. Lamunan. Dobral ora dobral ora ono sing ngenyang kok Ora dobral. for sale. Engko barike tak neruske laku. Ya. Sumripit angin ratri tansah ngenteni setya lajeng telengi hati angen-angen tumlabung subuh ing wengi sepi tansah nganti tekamu doh yayi. Wong aku saking nyedao ning sahatingku nyawang manis semu gawe rame rasaku tentrem ning hatiku hai bakat tresnamu sayangku. Lidene bae kang joget. Lider.
sliramu kang dadi lamunan pindho tanpa panganan tresna gumring sliramu sayang ning bulan kang sumunar biaring tamak yakti sliramu kang dadi lamunan yakti sliramu kang dadi lamunan. Nggih, matur suwun. Pak D Gareng. Nggih. Kali Mbak Eka uget-uget. Nggih. Nggih, menika gara-gara cukup semanten. Matur nuwun. Menawi Nggih, nggih nggih, kula nggih. guyon kalian panjenengan wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Boten nanten lepati Mas Petro, Mas Nggih. Bagong kabeh mau kanggo ngregengake swasana. Nggih. Nek wong seniman ki ora kena serikan. Nggih. Nggih, semanten ugi kula Mas Nggih. Eko anggen kula sowan tamtu kathah sanget kalepatan kula. Nggih. Kula nyuwun agunging pangaksami Nggih, dumateng panjenengan lan keluarga ageng nggintungan mriki. Nggih. Menyang Sleman kok tuku klopo. Apa kuwi? Keluarga ageng nggintungan tansah pinaringan panjang yuswa. Allahumma amin. Nang Nggih. Sleman tuku Sleman, kawat. Menyang Sleman tuku kawat, tansah pinaringan keluarga ageng nggintungan nikmat. Amin. Nang Sleman tuku bayem. Keluarga ageng nggintungan tansah pinaringan ayem kelawan tentrem. Nang Sleman tuku kopiah. Keluarga ageng nggintungan tansah pinaringan berkah. Amin. Amin, ya Pinter Rabbal. men ki ya. Aku imbu. Aku impo. Nggih, menawi badhe kondur nderekaken sugeng kondur. Matur mbah nuwun Mas Eko. Nggih, selamat rajo dugi Nggih. yo. Nggih. Benalangan Matur nggih. nuwun. Kula tak neruske laku. Nggih. Nggih, monggo dipun nggih, matur terusaken. Nggih, tenepate nyuwun pangapunten nggih. Sami-sami. Nggih. Truk apa?